Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin. Allahumma salli wa sallim ala sayyidina Muhammad wa alihi wa sahbihi ajma'in. Ya Nabi Allah, ya Habib Allah, ya Jamala Mulkillah, ya Nura Arsillah, ya Khaira Khalkillah, ya Syafi'al Mutnibina Indallah, ya Sayyidi ya Rasulullah. Nas'aluka syafa'ah wa nas'alullaha lakal wasilah wal fadilah wa darajatal aliyah wal maqam al mahmud wal haud al maurud wa syafa'at al utma fi yaumil masyhud. Ya sayyidi ya Rasulullah, nas'aluka syafa'ah antas fa'alana indallahi yaumal aradil akbar yauma faza'al akbar yauma la yang fa'u malun wala banuna illa man atallahu biqalbin salim. Isfa'lana ya Sayyidi ya Rasulullah, wali walidina wa uladina wa jironina wa masyaikhina wa man awsana wa awsahum wa kulladana indaka bidu'ail khairi wa ziyaruh. Assalamualaika ya Sultan al-Ambiya'i wal Mursalin wa rahmatullahi wa barakatuh. Wa nasyhadu annaka Muhammadan abduhu wa rasuluh. Al-Fatihah. Alhamdulillah wa syukru ala ni'amillah. Para hadirin muslimin muslimat, para kiai santri lingkungan, sasampunipun salam kula katur Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Muga-muga alingriki lingkungan kene pinaringan selamat rahmat hidayah paringan nyambut gawe gampil. Alhamdulillah niki wau sampan utang kali kula muga ana Fatihah rambuk bayar Pak. Sampan do ngomong. Do ngomong ora maca Pak. Sing sapa wonge maca Fatihah diaturake Kanjeng Nabi lan dipun aturaken ahli-ahline Kanjeng Nabi, khusus ahline kula sampan seneng alam kubur diangkat derajate selamat donya lan akhirat. Alhamdulillah. Alhamdulillah. Mula niki ana wayange ya ana pengaji. Ngajine didhisikake nomor loro wa. Mula sing diarani wayang iku wakile sing ndek om. Sing ndek omah kaya dene wong sedekah bumi. Sedekah bumi nangga wayang iku merga wayange dia diwakile rakyat. Iki ya semono uga ana wayange ya wayange dadi wakile sing duwe om. Lamonono cacinacat sing dicacat iku wayang. Wayange ora menung. Menungsane mulane sedekah bumi ana wayange sing tukaran iku ya wayang. Ora menung. Ora menungsane mula pertama kali sing diangkat iku pengaji. Utlu ma uhiya ilaika minal kitab. Kitabe Allah rupane Al-Qur'an do wacanen. Lewis kok waca akimi sholat inna sholata tanha anil faksa iwal mungkar. Sholatmu ditoto sawisyana wayangin ku ditoto diling-iling senajan sekelima rongkelima nenek wis sholat waladikirullahi akbar kuwi kon eling pangeran kon dik kondikir mergondikir iku bisa nambahi umur nambahi rejek nambahi anak isat isat am
iso tambah. Waladzikrullahi akbar, kaping telune dzikir iku iso ndadekake macam-macam tambahan saka Gusti Gusti Allah Taala. Dadi kita kabeh diawasi Gusti Allah rino lan wingi sing hati-hati sampean saiki umur pira? Hah? Ganep. Mongko umur iku ana sing ganjil, ana sing gan. Ganep umurmu iku wis pira? 55, anakmu papa dadi swidak. Swidak kerek ngenteni 2 taun. Dilinge eling-eling mula Quran dicekel pertama kali aja neng ninggal huruf telu alif lam mim mula wayang kulit gedhoke ya telu dilinge-eling gedhok wayang iku ler muncar tinon ler ke konang kekunang surem soroting dan badang Thank you.
kang murping ceket puncak ingal toko murup ung yen jalmu kati songsas mito ing tasi ing sa liring laku besak liring lagu leng-leng lalu mangulati suryo mangrang sang wayah kegadangan pengen saya ngediri lenggah ing Sri Noto Prabu Duryodono Duryodono Om Sang Prabu Duryodono Ing pamirsa dalang ten pundi ngawiti kudu pakem pakeming wayang kulit kudu jamsa jamsa songo lemek saka ndi ya kuwi saka Al-Qur'an saka Al-Qur'an merga Allah nitahake Quran iku jumlahe 77,934 kalimah hurufe 323 huruf ayate 6,606 diringkes dadi fatih Fatihah anane mung pitung a pitung ayat mulo wong sak dunya mung dipagri Allah dikai umur mung pitung dino sapa sing muni 70 mau nek Senin ya Selasa nek Rebo ya Kamis
Nak kemis ya cum. Cuma ya se. Nak setu ya. Ahad. Siapa sing muni minggu mau? Sing muni minggu ra entuk ganjar. Kul wallahu minggu ra ana. Lam yalid wa lam yulad wa lam yakul lahu kufuwan minggu ra ana. Mong digawe mong sangang apa sih? Diringkes dadine mong song pitung ayat diringkes dadi songo manggone no bismillahirrahmanirrahim iku itungan onone songo bismillahirrahmanirrahim mula songo iki dinggone dalang manjinge kudu jam so nek marib singane u nek ngisak bentong u kudu jam so jam songo lah niki lah dadi eling-eling. Mula wayang kulit pertama kali sing dicekel dalang kudu kel. Kelir nek dicekel ngli. Aja banter-banter tadi. Wih, mulane kelar diceblokake nok ndhuwur dhewe digambari manuk mer. Aja sombong nok ngalam dun. Nang alam dunya deling-eling ana lemah iki longsor, ana geni ngobong omah. Ana sepur anjlok iku bahaya. Mulane atine ditata supaya dunya benten tentrem, ditata sing apik-apike. Lah ngisore merak ana cilik-cilik mrambat iku jenenge ket. Ketek aja kaya ket. Ketek nang klimpe wong ngontekno iku jenenge ket. Ketek 20 dorak genah iku. Ngisore ketek dikek ireng iku jenenge ora kebo banteng iku ireng dieling-eling. Iki wong iku jujuk ana sing kaya kep mlaku ngalor ngidul ana subuh ya ora apal ana dhuwur ya ora nger iki engko aku ngelingake iki engko ana sasi-sasi Ramadan zakat to dieling-eling aja sing ngantek ojo kancrek utang titani kok kek utang karo wong fakir bahaya. Entek elingake ngarepe ana kebo sisihe ana macan sing ati-ati nek kowe luru dulur aja sing kaya macan doyan gedhe tangga sing eling-eling burine ditulisi wa manis taslama likodoi wa sobaro ala balai wa sokaro ala nakmai. Dadi wong sing bakal dinikmatno yaiku sing gelem eling Gusti Allah, pasrah karo Gusti Allah, nek ana nikmat disyukuri, nek ana balak maca innalil. Temenan kaya ngene iki sing tiga iki sapa di? Ali. Ati ayo iku deling-eling. Wis wong anak semu gedene mbok sunatake. Mung pirang-pirang mbok tekake kabeh mbok jadah muga-muga dicatet Gusti Allah dadi sedekah. Dadi sedekah deling-eling sing temenan dadi kita kabeh aja ninggal so. Aja ninggal so. Dako wau toh kaya mangkono genta ingkang bener sito. Sinten toh ingkang wonten madaning jejerane. Waringit purwo. Inggih menika para anak putu ingkang wonten ing kerajaan ngendi iki pikiran kita ora wong kok wong ora arti kok yoga kok ora arti ora genah iku ya pringgon dan kaya mangkono yen tok dilu saking Mandrawa. Kok sing ngetu pokok melon
wonten ing negari Pringgondani rinten dalu namung mijilaken waspa bebasan luwe saben dinane sak jagung-jagung gedene. Nopo kersane nalika semono ingkang dados penggalian iki menika Dewi Arimbi ingkang kaslak sajroning batos namung kepingin winengku dening Penenggak Pandhawa Werku Dara. Mangkono mijil saka lisan Pitorum kasilereng samirono mri ong sekar ke naning driya leng-leng lalu mangulati surya mangrang sang waya oh. Adikku di Arimbi tak lirik esok lan sore nekwit kaya dene nandang susah susahmu susah sing kepiye aturna kelawan pon kakang kowe ora paring duka karo aku kakang ora adine tak tresnane malah aku iki lho nggir kok ndek bondo akeh sugih bandaku tak dabarake kelawan kowe mula iki ora usah kowe tangisan apa butuhmu yo nggir wadul kelawan pun kakang kakang piye ngene kakang ya kowe ora nesu ya kakang ora kenesu apa ora ora aja nesu ya kakang ora kowe mikir apa ngene kakang nalika ana dina sumo manis aku ngipi kepethuk satriya gagah perkasa tak takoni jengene Bratasena aku njuri pati-pat sakjroning batin aku nek pancen ora nduwe bojo Sena alwong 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 apa kukuta jagatku aja lamun iki dene kowe mati pun kakang kudu melu mati mergo mung sedulur Werkudara kuwi omahe ngendi nek mboten ten lor kali nggih Ren kidul kali. Lah golekane piye? Kula mboten ngertos. Sandangane. Sandangane ya rada dawa-dawa. Lah dalah. Pakane sapa jenenge? Nek rak Basuki ya Darsono. Ya nggih, kaya ngene iki jenenge wong nasar-nasar. Senajan kaya ngopo aku tetep nayogyani karawan penjaluamu
Kakang, piye? Ora usah kemelu mikirno aku ya Kakang, aku dongakno wae. Muga-muga aku entuk sing jenenge Karsono. Eh. Bratasena, iya Bratasena. Kakang aku njaluk pamit ya Kakang, aku supaya dongakno entuk ketemu kawan Seno. Krokang pola tomingal kacampoh samyo medali lera datit weleteng koto urep iku ono sing jongkok mati ana sing ngedep urip ana sing nulungi mung bapak-bapakku kabeh sak buyut-buyutku saka pringgondani kabeh mati urip pasrahke karo sing gawe adikku di harimbi tak sawang adoh slamet lakumu di jagat Dewa Bathara jumbuh kelawan nggonku ngipi. Nggonku ngipi nalika semono dinane wis soma manis. Iki jebul ketemu wong gedhe dhuwur gagah prekoso menawa kok sing tak ipekno kaya iki. Aku tak takon karo kowe. Sena jenengmu sapa? Iya aku Werkudara. Iya Sena putrane Pandu bapakku Kunti ibuku ngopo kuwi ngurus marang suwiji-wiji
ngene lho no aku no. Aku mbiyen iku ngipi. Kowe tau numpak sepur ing Malaysia. Aku melu jejer karo kowe, kowe ora pisan-pisan nuleh. Ning aku nang mburimu aku ngerti nek kowe iku wong lor kali. Dah kuwi ki arimbi nalika semono kurang luwih ya wis ana 14 taun dah ku ngipi. Lagi iki kepethuk karo kowe ya ana. Aku janji karo kowe ora esok ora sore yen aku ketemu karo kowe gelem ora gelem aku kudu mpek bojo kowe. Nek kowe pancen kowe ora gelem jengene kowe iku satriya sing kepengin mlarat. Mongko aku ki suke bondo bandu bapakku kuwi wong Pringgondani sawah ana nek 17 hektar. Durung bebeke wedhus. Mula nek kowe ndek bojo aku genah nek kowe iku ya kepenak uripmu. Engko tak gaweno kantor kok papat. Asal kowe gelem ngepe aku ora sudi. Piye no? Ngomong ngono. Ora sudi sebab apa? Aku iki sapa? Aku iki menungsa, kowe menungsa padha-padha sipating titah. Kowe mati aku ya mati. Ngomong-ngomong meneh no sena. Ngrata remuk aja undang aku. Galak. Aku iki. Galak-galake wong. Nek wong desa udah ora ono sing galak karo aku. Gelem ora sena, ora sudi aku minggir saka kowe parat. Sikara jagat dewa aku kok sia-sia nganti balung sungsum mongko aku kaya wulu kulit getih balun otot sungsum nyawa pak aku ya nalendro sugih bondo bandu iki dino aku ngepel tangan yang pancen iki dino kepukuh ragil ngempek bojo aku tak tumplek negaramu.
kengarane ngajurit kong maguru kongso kadatak kaya butul sikoro jagat diwa betoro aku yora ngipi yora ono tamu liane kejubul ikono bocah wadon ayu rupane teko ngarepku aku nilo kromo karo kuyondo bocah ayu jenganmu sopo bapakmu sopo Kanjeng Ibu sinten kemawon ingkang dangu dateng jasad kula ingkang sudi mastani kula niki kesumaning ayu Dewi Arimbi. Iya ya cocok karo ucapmu. Bapakmu sapa? Bapak kula supe. Iya ya senajan lali wong duwe pak. Lah kowe tekan kene ngopo nggih? Nalika dina ingkang kepungkur Kanjeng Ibu kula ngipi kepethuk putra sampeyan nggih niku Bratasena. Niki wa kepanggih wonten ing bakul apem. Kula dipun dukani anake wong edan. Anake buta kere. Mongko bapakku kena sugih. Ewondene kula dikuntumana den anak sampan jengene Werkudara kula janji sekelimah rong kelimah ibu. Yen kula niku dipun tampi senajan sekelimah rong kelimah dadi juru dang juru penutu. Negara Ngamarta slamet. Nah yen pancen kula niki dikuntumana den Werkudara takon negara Ngamarta tak tumplek sak bala kula. Bala kula niki mboten sithik. Mila kula nyuwun pamit Kanjeng Ibu. Muga-muga kula sampan tampi dadi anak mantu. Sena Kunti ibuku ya. Iki sapa nggir? Arimbi. Apa bener wis ketemu karo sliramu ya nggir? Wis rampung. Iku aja dicedhaki iku bangsane Demit. Kowe roh dhewe rambuté diabang. Disemir. Mulai iku bangsane Iblis. Nggir, rungokno ngendikane ibu ya nggir Sena. Saklumeng jagat kruping langit iku ana sing ngersake rupane Gusti Pangeran. Yen iki dina kowe ora nrimo nduwe bojo jenenge Dewi Arimbi. Persasat kowe iki ngungkurake panguasane adil. Rungokno yo nggir, aku tak celathu. Yen iki dina kowe tak dawuhake kelawan Arimbi. Yen iki ora gelem yo nggir, ora usah kowe ngakoni nek aku ibumu yo nggir. Tanya bala pandop yuk kumulung angun siri setu kurawo katitik poro nalindro pamirsa monggo sekelimah niki wau tuntunanipun Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Anak aja wani-wani karo mbok. Saknalika Werkudara
krungu pangandikane Kang Ibu Dewi Kunti. Yen iki ora nuruti ngendikane ibu, ora susah ibumu kok daku dadi wong tuamu. Sanalika astane Werkudara ngrangkul dengkule ibu sanalika. Werkudara yongger dieling-eling ngendikane ibu. Yen atimu sumeleh saka kersane ibu yongger, sak sejamu bakal dituruti karo sing gawe urip yongger anakku Seno. Mulai iki dina ing kono senajan hari mbiki ora tanpa rupa. Aku iki muga lila atiku yongger tak nyenyun karo Gusti Kang Artiyarya Jagat. Muga-muga hari mbiki dadi widodari nggih. Kunti ibuku, Seno ngarepmu sapa nggir? Arimbi ngerti nggir, ibu ora kenyana pamintamu disembadani sing gawe urip. Mung keri iki nggir, yen iki tanganmu ora kanthi asta karo bojomu ya kuwi Dewi Arimbi. Lila nono aku tak lunga ning ngalas yo, Ger. Kunti, aku nderekake ngendikane Kunti. Ayo tangane ditata. Gandengan karo bojomu. Ya bandingan, Ger. Para pamirsa. Niki namung ala kadar. Nduduhake kula penyan sedaya menawi kebo karo lulang jebule. Kebo karo lulang jebule aji aji lu kebo ceglondong payune pira 8 juta ning wayang kulit Janaka mbek cakil loro iku payune 50 juta niki ndudake ijih aji wayangku wayang kulit baku nok ratan neh dikepruki wong tapi wayang kulit mlaku nok ratan ditabo unjun dini iki lah niki lah para pamirsa mula wayang kulit sedhakep sekutu kan nutupi baban wasanga wau toh nalika semono ngekes kanca ndro ilang kang ana digenti gak iping Gus lah ten griki niki lah dadi kula kabeh niki maune mong elek cukup dadi wong apik niku dadi pelanggaran ora kurang-kurang wong apik dadi wong elek dadi wong apik ya kaya mangkon yen to dirusak ing mandra Werkudara kanthi asta munggah ing praja. Oh,
ingkang wonten negari Tebelo Suket. Prabu Kalapracana nimbali ingkang kadang adik inggih menika Kala Sakipu. Reroncening rembuk kinaryong ramar wonten kayangan Salindra Bawono kelawan Dewi Suprabawati. Dewi Suprabawati kaya mangkono pangudas maraning driya. Bawa Laksana liring Prabu Di Mangkono kawaning driya di adikku di aku kuwi dulurmu tuwa kowe adikku sing enom kowe tak dadake patih kowe ngelo sak wetara. Maune kowe kuwi sedurunge dadi patih kowe nalika semono. Wedhus ora duwe. Mlarat. Ngerti? Ngertos. Kowe ndek klopo pirang wit? Kawan wit. Pajeke pira? Kula supe. Rungokno. Iki dina aku duwe kekarepan. Yen pancen iki dina kowe bisa ngrungkepi karepe kadangmu tuwa. Kowe bakal tak angkat dadi RT. Iki. Kersanipun ingkang reka kados pundi? Kowe tak perintahke munggah lunga ring kayangan. Montor mabur. Ora. Teko sak duwe-duwemu didol engko dikeumban nek teko tak ijoli. Paham? Ngertos. Zaman sakniki juli-julan iku ora ana angger seniat entek nyebar mawon. Kowe tak perintahke lunga ring kayangan golek ana sing jenenge Nur Huda. Nur Huda iku sinten? Narada. Narada iku Nur Huda. Nggih. Lajeng kados pundi? Suprabawati jaluken. Engko tak empeke bojo. Bandamu saya tambah merga aku dadi ratu ya dadi dewa. Mangkat dina iki. Nggih, kula nyuwun pamit. Ya Di, tak dongake slamet Di. Thank you.
marang Kanjeng Langit kelap-kelap katon lir gincang ing risang mawe kendrung sabarang kadulukir muyak mayayi ulatala kerjong-kerjong waru doyong segeruang berarti dadi dalang ini menuju no wayang sing aneh kerjong-kerjong waru doyong segeruang iki ana di tangan topo itu munggah neng kayangan Salindra Bawono ketemu karo aku pangestuku tanpa nono ibu to inggih pikulun ya kula ngaturaken sembah mugi kunjuk pikulun ya ana gawe apa nggih kula dipun utus dening kakang kula ingkang jumeneng ratu wonten ing Kebelo Suket kepengin duwe bojo jenenipun Prabu Wati suruh Prabu Wati dijaluk nek pancen tak oleh kayangan bakal digawe sungsang bewono balik dadi ngono iki lha wong pancen piye-piye isine kayangan iku dewa mongko ratu gustimu ki buta taunono ora bakal kelakon weh ladal iki dina kelakon tak gempur kayangan Salindra Bawono isine dewa pirah hitungan kelakon tak rusak kangkon beno balik sakipu lerenono lerenono nggonmu ngamuk yen kok tutuk nggonmu saramu ana ing kayangan rusak kedadahan ing kayangan mula iki aku minangka dadi pimpinane kayangan aku tak ngomong mergo aku sing roh larane nek mbok tutukno aku iki keloro ya nek laro nek mati mula sing tak pikir iki pati mula iki aku kuwi ngomong karo kowe tutuk noh omong aku ana ngersane ratu gustimu nggone ngamar Dewi Suprabawati tak tompok ora usah nganake perang rame tak trimo jawabe ratu gustimu kala pracana mung janji iki sampekno tekane nggone kala pracana dene penglamarmu tak tompo aturno besok nek wis ana ya kuwi jemedule tanggal 1 saka kidul nomor 2 dinane Setu Tugi sasine ya kuwi nok nggone Selasa Kliwat tumpakane nganten loro yaiku kudu kapal
sing bisa kambang ana ing madaning samudra. Iki sampeno krawan Ratu Gustimu dieling-eling ya, dieling-eling ya Bu. Sakipu inggih kula nyuwun pamit pikul. Nah ya ya nggih. Diku pate sakipu matur nuwun. Hah syukur engko aku wis dadi ratu, wong-wong desa engko dibono buku kabeh sing duweni wedhus 5 dijaluk 2, sing duwe klopo 10 wit jaluk 8 wit, sing duwe wedhus 20 jaluk 15. Menawi mboten dipun parengke pateni aku iki ratu. Sing dipateni sinten? Sapa sing bangkang karo ratu? Piye kabare? Anggen kula nyamar nglamar wong dipun tampi. Syukur, syukur, syukur. Dadi dewa kira wani karo aku. Inggih. Kabare piye? Binjing nek wonten tanggal kemedul saka kidul. Setu, setu. Setune setu tuki. Ana meneh Selasa kliwat. Kupingmu nang ndi teh? Dedepi teh. Munggah kayangan teh. Melaku ki jebule iku buta. Budek aku iki. Lah wong dina kok setu tugi iku ya ora ana, nek setu age iki ana. Kok ana Selasa kliwat, nek kliwon iki ana. Bodoh aku iki. Layak ora pamitan mbak aku ninggal gelanggang. Mermut-mermut wedhus dipancali kabeh. Ya ngono kuwi pegawane wong nusa, tak ulap saka mburi. Kabeh dewa tak entek. Sapa sing ora nglilake dalan kayuwangan
Lakon tak pido no pati. Sawang iki mau kaya Bromo apa Karmo? Bromo. Tak enteki kayangan. Sabyor kang lintang kemedap titi sunyo lumbrang gandaning puspito Nikoro sakater Ong Sang Dwi Jayawara Mrenge Madu bronto manungsong sarining keembeng goro iku nondinggon jam
Ana sing meneng wae. Jam 12 iku wis dibagi dening pangeran. Sedina sewengi iku nek ditepokake ana 24. Sing sedina 12 jam. Sing sewengi 12 jam. 12 dadi patokan mergo sing ke patokan iku utusane rupane Kanjeng Nabi. Kanjeng Nabi lahire tanggal 12. Dadi sedina sewengi iku 12 mbek 12 ana 24. Jam mulane gara-gara iku kepethuke kudu jam 12 tumiba Semar sawolu mau 16 mbek 8 ana 24. Mula Quran iku surate sing nganggo la ilaha illallah iku ana 24 surat. Alhamdulillah nek sing sapa wonge maca 24 iku besok ana kuburan padang kubure deling-eling pengiranmu sapa Allah deling-eling agamamu apa Islam nabimu sapa Muhammad cekelamu apa Al-Qur'an alhamdulillah mulane iki bengi iki nanggone Supandi sapa Mas Edi sing muni pandi lak kowe ya semoga-moga iki mau dadi jalanan dibuka dening Gusti Gusti Allah ngalor ngidul sampean kurmu dhewe dene lor kae tanah longsor kidul iku jarene lin lindu wetan iki omah kop kidul sithik iku ana sepur nggo guling ana trek kop kobong ora karu-karu. Lah saiki menyuwun dhateng pangeran supaya desa kene diparingi ana didana sang Covid. Fitnah, bulai-bulai. Ora genah. Nek deling-eling. Dadi desa kene bisane tentrem iku nek anut ma dadi sampean kudu nurut saka ma supaya selamat dunyane selamat akhir nanti aja do turu nek kowe durung maca surat ikhlas ping 3 diadiake Kanjeng Nabi terus ahli kubur khusus mae pake alhamdulillah iso nyambut gawe gampang alhamdulillah wo tak mangkon yen to terus saking mandro geger goro Koro, yo kowe mangkono yen to dinulu.
niki tiba Semar sawo lumo 16 patli surat sing ana la ilaha illallah ora ana pangeran kang wajib sinembah kejaba Gusti iku kabeh mung 24 su siji surat Baqarah nomor 2 Ali Imran nomor 2 surat Nisa An'am A'raf kurang luwih 24 goleki aja sampe sampean iku mati ora merus la ilaha kudu ngerti mula jenenge Semar semula Semar iku nganggo gending tinggalane Sunan Kalijaga sluku-sluku yang kulit tinggal-tinggalane para leluhur sluku-sluku batok asluhu usluk bitok atillah afdolu dikri fa'lam annahu la ilaha illallah lah niki ngerti kowe kabeh annahu setemene kelakuan ora ana kang sinembah kejaba Gusti Gusti Allah niki sirama menyang Solo wadakara semarok bihi fasol fasolah yen wis dikir fasol lanjur salat terus piye di oleh-oleh payung moto aulan nasi yaumal kiamati man'a man'a to dadi bejo-bejane wong urip iku yaiku wong-wong urip yaiku sing gelem di dikir eling karo penge bumbung PCU nek kadung mati. Hah? Ketun. Sembo ketune apa wong anakmu cedhe urip. Ya ora genah. Ketun iku ya sing mati kuwi aku kok urung mati bapak durung sampur. Durehku nambakno bapak durung akeh gelo kan. Mula iku kabeh marobuka madinuka manabiuka ma'itika duka wa maladi muta'aleh temenan sedulur kowe iki urip nok dunya iki rak mung lamis engko nek wis ngancik nok nggone ngalam sing kaping pindho dak ana sing nulungi kejaba ngamal ngamale dewi-dewi luwe-luwe kowe disediani Quran rak tau mbok wa iku padha karo kowe iku rak duwe kon rak duwe kanca nek mati ora nek obah meteni ora bare aku iku ora genah nek dijak ngomong ora wasis gitu. Mati ora nek obah meteni bocah niki lho sedulur nek sing ngono iku arep ring ndi kuwe pamer apa pangkatmu pangkat DPR menalah meneh mengkono wae lah. Dapur murak karo-karuan. Bojo ayune ra ndek nyowo mbok kapake. Wong kok sembrono kowe iku. Klono rada putih nembek pek. Sapi. No, dapur sing kok golek iku sing api-api rumangsamu kowe. Godel iku peken. Ya Allah Gusti, lah wong desa sik lali mengkono kepiye.
Lah wong luru bojo kok bojo sing sing putih iku kepiye? Nek yo mbok karemu dhewe wong ge seneng. Ah niki nggih, niki Semar Badra. Ya to kaya mangkono, lepas Semar Badra no yo. Gareng asluhu nala khairan merkore sapa wong khairan ing kebagu wong sing gelem bagus slamet donyane akhirate yaiku sing sapa ngerti nala nala gareng mula nala gareng diwaca nek mlaku jin jinjit karepe jinjit iku wong urip kudu eling nah sing ati-ati jinjit nomor 1 sapa met alhamdulillah. Aja kulak-kualik cek jumlah kerater masjid mati mbok gawari masjid mare mumet aneh ngono kuwi wis kadung ditulis dumadakan kon balekno repot iki nola ga mula nola gareng nak kono sing jumbuh karo gareng yaiku ileri iku dielingake karo masyarakat supaya dieling ilir-ilir anggere eling ilir-ilir eling limang wek ji rolu tanduring lilir iku sini tanduran iku para kiai iku ini tanduran jengene para san subuh diulang, esok diulang, sore diulang, ngisak diulang, dididik akhlakul karim njur suwe-suwe kiai ngerti nek santri-santri ini sudah balik njur diundang digenti santri cangon niku sak senenge iki ya jaran cangon ya monggo santri ya cangon dun nah, berarti bocah santri kuwi dianggep angon wae angon wae angon wektu hmm.
so. Terus itu wadah, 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 wadah. Kiai mbok kon nangon wedhus. Ndurak Jawa kowe. Ya deling-eling kiai ya diajeni subuh kuwi ya. As-salatu khairum minan naum. As-salatu khairum minan kono taun wedhus tak kandhake kiaimu kudu meplaki kowe iku angon wek limang wektu mlane isarane blim blimbing iku liningane lim kon limang wek wektu kon munggah medhun limang wektu sedina sewengene iku supaya atine iki ben res alhamdulillah. Alhamdulillah ya surah do seneng bungah mergo nang kuburan nemu ya kuwi kenikmat kenikmatan ya ya surah surah sedulur kowe karo wayang iki aja nyulayan nek wayang mbok mulyakno tapi Quran mbok remeh iki aja ngan coba-coba sing do dadi pangkat gedhe-gedhe disumpah iku nganggo Quran te esuk disumpah sore wis lah tapi nek wayang kulit Petruk yang ini iki ketumun ada petruk putih Seno sak balik kowe lunga ring Solo ngakon sederek Seno niki sampan putih ora wani sederek Janoko sampan cat ijo ora tapi ya gini nek Quran esok mbok gunano sore wis kepleset mulo dieling-eling Quran dimulyakno sing temenan supaya selamat donyane akhirate gaekno ulur kambang dul. Laku ya tak ngaso adul. Oh.
ngadani marga Raden Harjuna asluhura jaunal janah arep-arep sapa ingsun aljanata ing swarga mula dalane swarga siji cedhak ana Semar loro Nolo Gareng nomor telu Petruk Kantong Bolong nalika semono arsa kupadi Mas Dianing jejering kisang melokan kau mangkono Raden Arjuna kelasa kono oso kau mangkono yang tak tiru saking mandro datar no pedote guno minto adwing jawoto Dewa datan kuwawa nyangga yudanipun Dedha kala pracana lok ing dewa kayuwangan luru jago wonten ing Recapada datan kalempit pangrunguning para dewa bilih wonten ing Jodipati Dewi Arimbi lairake punang jabang bayi mula kersaning dewa nyuwun ngampil punang jabang bayi badhe dipun dukumba kelawan para yeksa kaya mangkono jejering para yeksa Tanono tumut
pribadi amin toprak jonya sepali kang sekar tanjung rurung ambelase lese kati susah ngeeng se kati susah ngesah kapisah nah iki tina ing kono para dewa kayuwangan padha miyarsake yen tok ngarcapada ana ponang jabang bayi lagi lahir mula dewa ngerti yen pengapesane yaksa sing saya barang kala pracana iku kudu dimungsuhake karo ponang jabang bayi. Eh no aku teko no aja kaget no. Maring sukmo sinek moyo winakyo ing sepi sinem penteleng ing kalbu pambukaning marono dalen saking liyep layaping aliyo pindo pecating sukmo jati oh lah Seno aja kaget Seno. Ya aku iki Nur Huda manjing ana ing Ngercobodo. Iki aku wis tetep teko ana ing Ngamarta ngene jalarane no. Nalika ku diburu-buru calon bojomu jengene Arimbi kok sia-sia atine lara sowan nang nggone ibune nang kono sarana sangka palilae ibumu no Dewi Arimbi disunake marang kersane Jawata dadi widodari dasare kowe becanda terus mancing sakjroning kamar tembene lagi pirang dino garbini meteng meteng kira nek wedhus iki garbini
Sarane dewa padha ngerteni nyumurupi iki dina geger kayuwangan. Ora ana satra siji sing bakal mentolo merjaya kelawan kala pracana. Ne ora punang jabang bayi kang mijil saka Arimbi. Mula iki kaya ngene Sena. Punang jabang bayi tak jabel Sena. Tak sekolahake nang Argentina. Mengko nek wis sekolah nang kono wis dadi pinter, bocah iku teko terus dadi pimpinan. Nek ora dadi DPR dadi menteri. Lah semono iku tak sekolahake nang luar negeri. Iki punang jabang bayi tak jaluk. Bakal tak du ana ing lapangan. Oleh apa ora? Lamun kaya aku iki mentolo ya ora mentolo, tego ora tego ning aku lila mergo dewa ya tak gawane no. Pandya Bala Pandhawa miyoga mulung mangisiri satu Kurawa kembah. Oh engger punang jabang bayi sing obah iki wulu kulit daging getih balung atau sumsum kang sinangga dening para dewa. Mulai iki dina senajan kowe durung bisa tata jalma, kowe tak uncalake ana madaning palagan yo ngger iki dina ing mangsa burung wanek-wanekno yo ngger menang-menangno yo ngger. Bocah bayi disawetake ana ing madaning palagan. Mbok golek sing tuwa. Sak babat aku ora bakal mundur saka madaning palagan. Apa meneh iki bocah durung garing pupuk lempuyange. Kabeh dewa bareng-bareng karo punang jabang bayi. Tak untale siji-siji galing ati. Cokot alat jebule. Bareng wis tak cekel cek. Tak poteng-poteng. Jebul sing tak mamah mau.
balung wedhus. Tak kira ki wong. Eh, ayo mrene meneh, Gus. Wong pira iko? Eh, kon rene kabeh. Ijane sempole to ora? Eh, tak tunggu legane ngati. Kudu bali ya ngger urung sampurna oleh menjajaki kekuatan yang musuh kue iki urung tak wene jengen dadi upama dilokno wong kono-kono kalau sapa sing cah cilik kok ngamuk kae lah ngene iki ngger ora luwes mula kowe tak jengake sasi Kirana ngerti ngger nah kok mantuk bocah iki ngerti nek di gudang wong tuwa. Ngene iki anakku ngono ngertine ya apem. Tapi iki wong anake wong mulya ya mah. Iya. Lan kowe urung tak sangoni apa-apa nggih. Kowe tak gawane akeh Sulaiman ya nggih. Wis mangkat to nggih. Pandu piye kumulung mangun sri sato kurawa kembah purnane didus banyu gege sanalika ilangan punang jabang bayi katon jemoko Raden Sasi Kirana Mubang yang ngaruna tenetraning ngrapuh sabdaning kukilo oh
ane krosakatan ong ningkani krosakatan ong lireng pini ponco manungsung sarining kembeng Gus jenenganmu sapa ketakon aku ya aku Sasi Kirana kowe dijago dening dewa aku ora dijago mung aku di perintah yen pancen aku iki bisa ngalahke kowe kekarone ing kono aku Sasi Kirana bakal diangkat dadi ratu ana ing kayangan. Ladalah dadi kowe cah cilik wis seluruh pangkat nggih. Ya. Ora bakal kecunggah butuhmu nggih. Nek rak ditulungi para dewa. Mula aku yo melu nekseni nggih. Yen pancen kowe iki dadi jagone dewa, kowe cukup didadekake ratu. Mula aku nekseni yo nggih. Lakoni perintahing dewa neng aku kondo ojo pisan-pisan kowe mek bojo Suprabawati ya nggih. Nek Suprabawati kok pek kowe tak pateni. Ora, ya. Iki aku gelem mati nggih. Mula siungku pokak siji nggih. Talopo kurang kuling ilinga slajat mika yen wacana kudu eling ilinga maring sesama samaning urip dadi samaning urip keker Kirana ya nggih aku netepi janji aku gelem mati yen pancen kowe ora seneng karo Suprabawati nek kowe kepengin Suprabawati aku rak lila ya nggih mulai iki din aku lila patiku nenging kowe ora kena mek bojo Suprabawati ngerti nggih ngerti ha ngerti kira iso basa nggih iso ngerti nggih ngertos lah kok iso wes nger iki dineng kono ndang kake nger iki dineng untukku siji pancal nger Thank you.
kandha bala Pandhawa yo kumulung mangusiri sato Kurawa kambah para pamirsa dalu menika namung babarake nggih menika ingkang ibu mangguru wentah dhateng para putra menika ingkang sak perlu aja sing nganti anak menika kumawani karo wong tuwa ngantos wani mlangkah saka akhlakul karimah. Mula Dewi Kunti minangka kanggo sesepuh ana ing negara Amarta. Amarta saka tembung amarta. Perintah. Bratasena asluhu barorta saunan. Bagus sapa sira saunan jiwane nderekake ning gone ibu. Rabbij alhadal balada amina wa janubni wa bani anak budal asnam. Wong tuwa ndongake anak aja ngantek anak nyembah braha. Braha. Brahala nikilah. Mula saking ingkang putra sederek kula. Adi. Lah iya iku nyuwun muga-muga anak paring anak ingkang ingkang soleh dadi imam, dadi pimpinan, dadi contoh masyarakat. Alhamdulillah. Alhamdulillah niki wau dungane Nabi Allah Ibrahim, Nabi Ismail, Ishak, Yakub, Yusuf, Ayub, Su'eb, Harun, Musa, Dzulkifli, Dawud, Sulaiman, Ilyas, Ilyasa, Yunus, Zakaria, Yahya, Isa, Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mula dipungkasi Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah tawakina ada benar. Mula kita kabeh nyukupake supaya nang gone donyane Gusti Allah iso nyukupake sak jerone kubur. Nah lan iki muga-muga wong kene paring ana slamet, ora ana kanca kejaba iman lan Al-Qur'an takwa lan im. Alhamdulillah jazakumullah. Dadi kula kabeh niku diparingi Gusti Allah Taala wa min ayatina saka tanda kekuasaane Allah Taala. Kita kabeh digawe saka Gusti Allah Taala, digawe saka lempung. Amin ayati an khalaqakum turabin min tsumma. Wa min ayati an khalaqakum min turabin tsumma idza antum basarun tanta sirun. Sampan digawe engko bakal balik meneh. Kaya kula ngeten iki umur kula pun 98. Nek sampean niku lagi umur kepiye iku aku sampean kondung lingak-lingo iku kepiye. Monggo kowe-kowe. Ya iki pengrawit-pengrawit iki aja dewedi pancen sing dikok kowe kok ya malaikat Israil. Heeh. Iki kabeh-kabeh lan aku mono wis kadung tuwa. Sing do lingak-lingo iku bahaya iku, sing do lara-lara stroke barangku. Bahaya. Monggo kebumu ku lagi papat ki nambahke stroke ora bakal waras. Alung pasrah karo sing gawe paring ana husnul khotimah, paring ana tambah ibadah sindene barang iki. Ya, ngaten nggih. Allahumma sholli ala Muhammad. Allahumma sholli ala sayyidina Muhammad. Alhamdulillah rabbil alamin, ya Allah ya rabbil alamin. Ya raja'a sa'ilin khaifin wa akhirizal muntawakilin. Ya Hannan, ya Mannan, ya Dayyan, ya Sultana, ya Subhana, ya Qadimal Ihsan. Allahumma bi hurmati sayyidina Muhammadin sallallahu alaihi wasallam wa sayyidina Abi Bakrin Siddiq wa sayyidina Umar bin Khattab bil Faruq wa sayyidina Utsman bin Nuraini wa sayyidina Ali al Murtada karramallahu wajhah wa anla ya Allah rabbil alamin samawati wal ard wa bijai sayyidina Hasan Husain bantal musin wa bijai sayyidina Ismail wa anta Allah ya sami'a du'a isma du'a ana wa taqabbal itidarona ya rabbana wa amin khafana basturi yubana wa ghfir dunubana
wa taqabbal hasanatina wa kafir sayyi'ana wa jalna ya Allah minal a'idin wal fa'idin syakirin wal majburin minal adil khaufun alaihim balam yakjanun bi rahmatika ya arhamar rahimin. Kafa ya isad ya Allah. Asyhadu an la ilaha illallah wa asyhadu anna Muhammadar Rasulullah. Ya malaikat al-muqarrabin bi idznillah sangarku samburiku sakiwaku satengku sangisorku sanduriku malaikat kabeh. Jangkung marang jo karep ingsun tak pasti dadi sajat mengko sing Allah. La ilaha illallah Muhammadar Rasulullah fi kulli lamhatin wa nafasin bi adati bi ilmillah. Ya Allah. Ya Allah. Ya arhamar rahimin. Para pamirsa wayang dipun bagi loro. Sing siji kiwa kawan tengen, sing siji buta alin roko, sing siji satrio ali suar suarga monggo-monggo kita kabeh monggo-monggo ditetepake kiblate kula dateng Gusti Gusti Allah Ta'ala subhanahu rabbika rabbil izzati wasifun wassalamun alal mursalin walhamdulillahi rabbil alamin. Al-Fatihah. Ya Rabbi bil Mustafa balik makasidana wa gufir lana ma'amadah ya Rabbi bil Mustafa balik makasidana wa gufir lana ma'amadah Rami ya Rabbi bil Mustafa ya arhamar rahim ya arhamar rahim farrij 'ala ya Rabbi bil Mustafa wa filana ya wasi'al karami ya Rabbi bil Mustafa balik wa filana mamadu Al-Fatihah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Oh.